Nggih. Dalah ya jagat ya Dewa Bathara asisane Bathara jagat. Rumangsa bejo kemayangan bungah rasane ngatiku dina iki penglamarku sitampa kelan Pekulun Bathara Guru. Aku kelakon dhaup widodari aran Bathari Suryawati. Wah pinter tenan kowe, Tete. Mula dina iki nyatane kowe bisa ngrabekake aku calone kowe saiki nyuwun bebono apa nyuwun apa te. Wadon ora njaluk lintang karo rembulan apa kowe njaluk bisa nek mati tak kijing sarwa mas gelem apa ora. Walah madipun bang-bang pejah. Ya yen ngono apa kowe nyuwun rabi widodari apa rabi sapa karemu? Apa pilih rabi pesinden ya entuk. Sing prawan ya ana, sing londo ya ana milandi. Wah, kula dereng remen palakrama Sinurwaton paduka nglampahi palakrama kula sampun bingarasing manah kula. Ya syukur sekedhi jumurung. Banjur Pekulun Bathara Guru paring dawuh kepiye meneh. Besok kapan dhaupku kan Bathari Suryawati inggih. Dawuhipun Pekulun Bathara Guru kapuring ngentosi wontenipun sileming prau gabus miwah kumambange watu item. Ya bacutno kepiye meneh. Lajeng dintenipun ingkang damel dhawuhing pinang temanten kapuring ngentosi benjang dinten Selasa kliwat kayan wulanipun wulan Jumadilah. Wo wong ejat. Bola-bal kuwi patih pekok, patih goblok, patih pengung. Diapusi karo dewane mung hoa-hoa wae. Lho pripun to? Apa eneng? Watu kok ngambang ya apa eneng? Apa eneng dina kok Selasa kliwat ki enenge dina Selasa kliwon. Lan sasi kudune sasi Jumadilah apa Jumadilah kok Jumadilawas kuwi nalarmu teko ngendi? Nyuwun pangapunten sinuwun. Bola-bali iki patih pekok mbiyen ora sekolah.